Ngene iki. Niku napa niku bentuke? Ayo ki ngene iki tak jelaske ngene iki. Terus iki dikethok. Dies terus dadi ngene iki. Sing dikethok niku napane, Pak? Ah, ya kuwi. Ale arep dudui kangelan. Iya. Wah, tobat iki. Matur suwun yo alon-alon. Yo. Diaturake monggo. Ayo nyoba sik, kowe sik sing anyaran. Iya. Kula ngadeg. Heeh, ngadeg kono. Ya Allah, alhamdulillah. Wong ning niate nyindan kok lagi nyindan tekan limbuhan kok gringgingen lho. Wis gawe wis. Nggih. Nah, wah. Iya. Kira dinengah napa minggir ning iki, Pak? Kak karemu. Oh, nggih. Aja tengah-tengah engko jero. Iya. Saderengipun matur nuwun sampun rawuh Bapak Ibu tumplek blek ten mriki nggih. Wah jan pinter cah iki. Niki acara napa, Pak De? Supitan. Napa? Supitan. Sumpitan. Supitan. Supitan niku napa, Pak De? Nah iki lek arep jelaske kangelan iki. Lah opo nggonamu Banyuwangi kono ora ana supitan? Lah supitan niku napa sik? Supitan kuwi bocah cilik cah kelas, ya cilik lah. Sakmono kae sing nyandang Jawa kae. Ya kuwi diilangi sukertane. Sukerto sing pundi? Kula kok mboten dong to, Pak De. Aco aku malah ini. Iya. Ngene lho. Apa jenenge? Iki apa? Sik meneng kae. Ngene iki. Niku napa niku bentuke? Ayo ki ngene iki tak jelaske ngene iki. Terus iki dikethok. Dies terus dadi ngene iki. Sing dikethok niku napane, Pak? Ah, ya kuwi. Ale arep dudui kangelan. Iya. Wah, tobat iki. Kowe iki ra ngerti tenan to? Mboten. Waduh, Gusti. Tobat tenan. Niki ten saru-saru mboten? Ah iya no ya. Nek disebutke ya saru kok ya. Bahasa Indonesiane napa, Pak De? Burung. Burung. Heeh. Burung dikethok. Oh, dipotol konokane ngoten. Ah, Nggih. Terus. Nggih. ini paham ora ganggu-ganggu ora. Ora mbayangke lho. Iya. Mboten kula mboten ngertos sak bentuke. Ah iya, wis rasane. Ora sok bayangke. Ya. Kowe arep milih apa, Mbak? Angkin apa anting? Anting. Anting. Ya. Anting lamban sih. Iya, ya. Nggih. Caping gunung apa tembang kangen apa Grajagan Banyuwangi. Ya yang jelas dulu napa Pak De penake. Kowe tak bacok sirahmu lho. Grajagan mawon nggih Pak De. Bawani gelang alit. Lah nyapa? Lho nyapa-nyapa ya bawani kok. Oh, Bawane gelang alit. Mambyat mayon. Kowe saka nggonanmu nek asalmu kono nek ora apik percuma. Iya. Yo. Ayo Om. Mambyat mayong paman. Buaya asli. Nuwun. Sampun nggih. Loh. Dereh. Ya. Suarane Ya, apik suaramu. Iya. gendeng pelam miangan. Kuwi le nyekel mik kok dadak ngene iki ngapa? Ben ISIS. Nek sing jeneng wong wedok ki sing sopan. Ya.
Ning nek nggonamu arep nggonamu nek do nembang ngene nek ning yoja ngene. Nah, ngono, ora ngene. Heeh, ngono kuwi diingkupke ora kaya wangi-wangi kae. Lu toyo kowe. Nyeram. Nyeram biai. Nuswan toro pianyu Munggah, Mbak. Kulon wetan segara. Ha iki jenenge kowe ngrusak nek direkam iki ngrusak rekaman. Kok ngrusak rekaman? Ngene lho. Wetan saiki nek medun maket ngono. Wetan pet ngono. Kuwi nek nggo dolanan kaya nek aku dak cilik kae dong. Aku wis lali mbiyen. Biyen nek cilik aku dak dolanan nganggere baratus nek kali kae tak mleboki ngelene. Iya. Lor kidul alas angket. Lho edan iki cengkok Banyuwangi asli. Lor lan kidul alas apik nak terus nak. Iya. Mula nek golek sinden ki rupane rasa ayu-ayu wis sedengan ngene iki tok. Iya, ya ming durung iso dandan. So nek wis iso dandan, bocah iki mesti moblong-moblong kae. Ya. Keleke iki lho. Ini ciri khas Pak De. Ciri khas apa? Apa wong Banyuwangi nek nempang ngene kabeh? Kula tok. Ha ya kowe. Kowe tok kok nggo ciri khas. Iya, iya. Kang kaliwiat liwiat belamiangan Rasa kuwatir, sesuk-esuk 200 keceko. Ojo takon seneng tangga. Bisa joget cara Banyuwangi ra? Aduh. Hah? Nggih mengke nggih. Lho kok mengko karo nyanyi kok joget. Nek tak trumblang ngeber. Oh nggih, mengke nggih Pak De. Mbok Pak De ngajari kula ten mriki. Wah, jotos lho. Dalam kok kon medun ngono. Aku nek ngeber ya ora wangun, nek ngeber iki wangun. Wangun sing wedok nek ngeber. Wek cret, wek. Yo. Tanah indah ku melyaring teman asari no suang
Nembang dinikmati tenan ki malah bocah wingi sore. Iya. Mripate merem le nyuwara dipenak-penake. Gumelari. Uru. Taman Sari. Yo, gerajakan ya, gerajakan. Duh, kowe iki ngopo ngono kulit? Pirose kan nganu keleke kan ngene iki. Ah ya, nek keleke mingkup ya keneke ora usah maju. Mengkon ngingkup kelek kok kene maju ngene apa. Iya. Kaya wong idiot. Monggo. Yo, Gerajakan Banyuwangi nyoba Mbak Anting, Mbak Anting. Monggo. Ame kari nyuara kan dadak alisen delokke aku lho. Lho to petuk iki ya. Iya, iya. Gerajakan Banyuwangi Raino Piangi sing tau sepi lanang wadon kanekani susah hati
Matur nuwun nggih, Bapak Ibu. Sampun Pak De pripun iki?